Dader wijining katresnan lumantar lalakon tembang ing antarane pepasiring atimu muga dadi wit katresnan. Nimas wong ayu aja pengin rangkul rembulan, rembulan kuwi ana sing duwe Joko umbaran ing coba apa mobat mapit yop angin aku lan sliramu ing wengi iki nyambung katresnan nyuntake rasa kangen. Dader wijining katresnan lumantar lalakon tembang ing antarane pepasiring atimu muga dadi wit katresnan. Nimas wong ayu aja pengin rangkul rembulan, rembulan kuwi ana sing duwe Joko umbaran ing coba apa mobat mapit yop angin aku lan sliramu ing wengi iki nyambung katresnan nyuntake rasa kangen. Dader wijining katresnan lumantar lalakon tembang ing antarane pepasiring atimu muga dadi wit katresnan. Nimas wong ayu aja pengin rangkul rembulan, rembulan kuwi ana sing duwe Joko umbaran ing coba apa mobat mapit yop angin aku lan sliramu ing wengi iki nyambung katresnan nyuntake rasa kangen. Dader wijining katresnan lumantar lalakon tembang ing antarane pepasiring atimu muga dadi wit katresnan. Nimas wong ayu aja pengin rangkul rembulan, rembulan kuwi ana sing duwe Joko umbaran ing coba apa mobat mapit yop angin aku lan sliramu ing wengi iki
nyambung katresnan nyuntake rasa kangen.